orang di bocah sore-sore to, I? Hah? Iki lek gorong golek niki awakmu koyo ngono kuwi to. Heeh. Full sedina udan bolo. Udane wis kebalik awan bos, bos. Hujan 24 jam. Pak. Lah ngisi ini ya full senyum aja nih. Lah ngisi ya full senyum loh. Lah lek ngisi ya full senyum loh. Pi lah pi full merana terus lah pi. Merana wong golekne ya. Full sedina udan bolo. Tak dol nang iki ada cokolan ini kan. Pak Poke. Pak Poke. Bidan ini kok. Bidan ini. Wah, terima ngiyup. Full rendeng hawane. Rasane akeh bolo. Surya. Koyoke. Oke sampai tak sampai musuh yo. Yo. Lakurane yo kan gak iso, wong iki. Pesane bawani kene sisi. Kol desel enak malah no. Gorong papat iki hasil rasa akeh-akeh. Lah iya. Nebang ini tidur pergi. Nebang tiba pergi. Oh. Ya ngalor kuwi. Yo. Lor dalane pulau kuwi. Iya to. Pulau kuwi. Iya to. Etan kali kulon kali kok. Iso njuk iki sik kok. Iso njuk iki sik go ngalor. Yo enggak. Nyapa? Yo ono sik pergi kene. Enggak apa-apa wis lakukan. Kene lah iso sampean ngambung ngono pas ngesarin. Apa ning Rio? Gampang wis. Iya, bedok marine ya. Bedok wira iki motor. Ora anu dicekrop anu ae ya. Dicakok. Iya. Di pasar ya. Ya mbah wis. Gampang iso. Seperti di pasno desane Bawari pasno satu sen. Iya. Ya. Di Bawari besok sarung. Ngampung kene ae marine. Piye udan terus ndor? Ditakono ning YouTube-mu. Piye Mbak kok udah terus bae? Ya udan terus ora terang-terang iki. Ayo. Wis iso balik rada awanan bolo ayah min iki ngisi suhu kau hingga sore-sore. Masih bersama Sam Dimas.
Cuaca masih hujan, gak redup-redup. Dan bakul kalau masak kalau tolong. Bakul dulu tulung. Kalau masak di bakul. Gak iso terbit. Hancurlah kawan tempatnya. Jalannya mengerikan.